Guyonane leren dhisik kanca-kanca iki ceritane aku arep masak iwak kali ya. Kayak gitu. Tuku iwak kali. Sitok kita. Pira sitok iki? Pira? Sak paket memberen. Ini siapa? Dua, sak paket karo miri karo klopo. Neng Arek digotok. neng dinan. Sumpah asri. Mancing oleh semene mbane lho. Iya, Mas. Sak bungkus 10.000. Coba disepil ya. Sak piro sini. Nah, sak mini iki 10.000. Dimasak mbuh masak apa? Kayak di pepes ya. Dilinting. Kayak cocok iki adem-adem lawe lintingan iwak kali. Iki jenis iwak wader ya. Iwak wader enek iwak uceng suwampur iki. Oke pren iwak kali neku tuku mau iki langsung bayar arep tak masak ya iki sadurunge dimasak tapi tak pleteti dhisik soalnya telek-telek kuwi ben padha ilang. Nek gak diilangi mergo rasane kuwi kaya pahit-pahit. Sawise tak pleteti, tak umbar resik langsung wae iki tak siapne ubur ampene kaya brambang bawang miri lan sak pitunggalane. Iki uga tak wenehi lombok dadi ben rada enek sumer-sumere saiki. Terus bumbu-bumbune mau langsung diulek nganti meletet langsung wae tak parutne kambil terus diulet nganti rata. Aja lali iki uga tak irisi tomat terus iwake kali mau tak cemplungke, tak ulet, tak ublek dadi siji sampai rata karo bumbu-bumbune mau. Nek kira-kira wis kebuntel bumbune mau, iwake kali mau langsung tak buntel ning jero godhong. Godhong gedang lho ya. Iwake kali wis tak bunteli kabeh langsung wae kita cemplungne jero panci sing wis numpang ning dhuwur pawon. Dikukus dhisik ya, engko sak marine dikukus langsung ditumpangke ning dhuwur kreweng utawa wajan lemah iki tapi ora tak video wajan lemah ya. Lah kuwi dinteni sampai mateng. Terus lintingane mau siap dinggil lawuh madang.